kalai berdua sampun micil saking sasana Tuaswangi sudah mempergunakan busana taparani ono koci kang doli masih jare ne wis pindah doli ake-ake tak tututi jare wis nang kali sari Andika Musik apik suarane masih lho yo ketok e MC ketok iki mboten Pak Kang Doli Andika Musik monggo Mas Udot. Kang Doli buat panjenengan semuanya. Kabeh pancen luput asik ninggalake sliramu nganti nekat tanpa aku jekur nang lokalisasi ketunku ke pati pati asik masih wis rumangsa jalari kepiye wae tak goleki kowe manggon nang ngendi asik kabeh wis tak lajai ora kiri molaya mapanmu ono ngendi asik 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 Andika Musik monggo asik digoyang Tomat lo go
tiga musik AMS Audio. Ayo dong kamu aduh madot. Ayo masih joget. Biasa, asmane sih.